Wis wengi lho, randang mlebu omahnya apa? Sik, lonjo. Ngomong nih apa? Sesuk kan yo iso 10:30 lho, Dek. 10:30 lho. Iya ya. Ayo laren yo. Sewengi. Ki malam apa to, Dek? Malam apa? Kemis. Malam Kemis. Heeh. Giliran sampean. Gak apa-apa ya, Dek ya, syukurane ya. Ya wis. Ya. Terus rumah 10:30 apa enggak ngobrol lah ya. Lah iki. Mani sampean. Wani. Wani. Mani dhewe, riterne apa ora? Dak. Ya wis aku terus ya.